Tuh, Jan. Gue wong-wong tak yo wis gede-gede men wae panen to iki. Nunggu dadi apa ya? Lah wis gak wujud kowe. Milih bayi wis wae panen. Nunggu dhewe iki sempat ngatur. Bro, ini sebenarnya penghasilan apa? Coba. Jangan nikmati. Angkat ngetan kowe. Tuh, kan. Nenek-nenek. Berapa menit? Woi. Oke. Tuh, sebelah wah. Wah, tuh. Sampai nyongeng kan. Jiwa apa? Lah, uang. Kalau bisa oi. Jeblok. Wah. Tuh. Yeay. Lah. Tuh. Zawa. Pedas. Tuh. Ya Allah. Yeay. Tuh. Lek malah esen soro. Weh. Kok gimana? Tuh, Zawa. Weh. Sao ini? Wah. Oh, wow. Sekarang gale. Tuh. Wah, Jan marake perkara wae. Delek joy. Wah, piye? Bener sik wae. Kan kok ngene iki. Gre. Baru nengok tanjurane kok yo mung dadi sengsara. Lah entek dingok kok piye? Wong yo ora tau nang Tegal. Arep jimaleng uang karo. Yo ora lak nyemplung jane iki. Apa? Wah. Nah, ngono wis. Oh. Bingung. Jadi saya mangkat resik kali luto. Pancen kok apa ini? Gede sih. Riku. Cilik apa kafe note no. Tuh. Kayak ngono. Oh. Ah, panen ini ngene iki. Arek kene. Yo apik-apik. Tak mengecewakan. Tuh, dari tanse.
kon yo gede-gede muga gerak pangan manuk tok yo ngene iki parem-parem wis kono neh kene tak yo mas capek men bukan dan runggut-runggut barang ya apik men nih nyenengke iki ini balik nang Tegal ora ya nek nang Gudiyo balik sik weh pilihan rambut putih berkunto otakku Ayo, nomor iki. Ding klikar penak-penak. Jo. Mas turu. Apa wis kok ngendi? Yo Tegal mau to. Piye? Turu ki nang omah ning kene. Yo jogo kan lho, jago-jago iki lho. Tenaga ning lho. Wah, anjing. Nek tak iki mestinya. Aduh. Semenau. Wong iki ra ngono kuwi, wong tuwek. Lah piye? Sopan. Momen iki momen. Tuwek terus kaget mek jantungan lho. Jantung gedang lho. Aku nek omah. Lah wong golek sapa dah? Golek sapa meneh? Sapa meneh? Iki wong endi gur ingok-ingok gue Tegal mbahne dhewe kok. Karo yo gune sapa tandurane Lek Joe men. Lek Joe cah HP kata tandurane. Lah iya wis ngono ki ora japak iki. Paren terongi gede kok men dan gede yo. Urung kuwi. Wis piro kuwi. Lagi sapa jenenge? Opung yang di mungkin tuh tekok karena aku lucu berapa jalur saya aku dua jana ini itu apa? Nganu keratan rokok berasa apel piye tarepel rokok rokok bisa enaknya pentingnya bisa kemebul ngono kuwi kemebul piye nel piye entuk jaluk ora kan ayo ponakane iki sing aku wujud ratakan terus ki loro ning telak sing ilegal lho ene filter parwani iki nek aku banyak
ta seger Ya, ngene men. Pak. Oh mungkin yang iki arep ngomong penting. Digoleki menawa yang Tegal kono bareng Biasanya nang kono.